gatel aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Malah Malah diurak-arik. ada kunculke begini ya. Iki apa? Wes, Kowe iki yo ngawur Ora kan. ngerti. Yen ra ngerti, mengko bakal tak duduhi. Saiki. sing apik sesuk bengi. Saiki. Ya, Pokok kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Ken Salindri hadir di tengah-tengah kita. Iya. YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Wah, tenan. Mongko lek renek Niken iki gur 250. Ayo. Luar biasa. Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam, Bapak. Aduh, bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampean tenan. Mila. Tenan kuwi serius. Aku iki rumahsaku iki pas Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? fakta, aku sumpah pocong wani lek iki, tenang. Aku iki tau arep mayang ning ndi buke sing Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku iki turu ning mobil. Aku iki turu rumah saku iki sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi nggugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku ya tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah apane, Pak? Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya, Pak ya. Oh, ngono. kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Jan, bocah-bocah. Kok ndak cipika-cipik iki? Ayo sini no, mosok bapake kon rono. Dalang arep cenanangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat wong ya anake dhewe. Ngeri ya, Pak, iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot tak ambungi dhewe. Nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono. Bapak Ibu Harsono kalian Ibu Eli. Bu Eli. Ibu Eli. Kenapa? Oh, iki Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Iya. Hotel Mercure ini. Betul juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki wau to Pak, tanggapan niki wau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Heeh, ning aku bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus dige ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kuwi lho Pak. Kayak malah enek jebore. Oh, nenggen Kamar mandi satpam. jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kaya Ya padake ngono makane kuwi. kok mosok Iki gak uga ngerti. matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim, Iya. karo Jenderal Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi, Wali Nggih. Kota ing Madiun, Bu Maidi Kepareng Rawuh niku Oh, tiyaine ngoten, niku. nggih. Omong-omong golek petuk karo Pak Sugeng Maidi kok nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh, nggih. Oh, nggih bulan depan tirase, Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Pripun, Bu? Oh, habis lebaran, Pak. Amin. Nggih, Ya matur Rabbal sembah alamin. nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wonge ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono iki ben ketara. Wo, berarti
apa Bu Marjan. Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono pinti sekseni wong akeh, Pak. Terus? Sida ra sida wis ben urusane, Pak. Lah engko lek ra sida Pak Maidi karo Ibu yo malah izin Lho, nggih. awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omahe Pak Maidi. Ade tanggap pokoke nang kono pentas ngono. Dhewe pentas dhewe, Pak. Lah terus sing bayar sapa? Alah keri Pak lek kowe. Engko lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Liane masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita ndak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih Lek karo ngaturaken. bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho, deludak nanti tekan buri. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar. Mendunia. Semoga mendunia, semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Saged munggah haji. Saged to. Piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo nang kene enek replikane Ka'bah ning kene enek. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok, Pak. Iya. Wong wis kok Singapura barang kok Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh, to. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek Napa? palang sepur to uwi iki nutup. Iki mobilku nang kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Kono kuwi lho mau anyelne aku iki iso liwat mburiku iki piye. Da Madiun ini kota yang maju lho, Pak. Heeh to. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo, kuwi hiasan ya, Nduk, ora. Nggih. Ya saiki nembang Sahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suaramu. Sing alus riyen nggih. Alus wae ning engko bar langgam kena dindangdukne ngono lho, tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Oh, Setuju ora? oh nggih, nggih. Nggih. Mengke di versi J ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh iya Bawani jelas. komplit bawa, wong no. sampean eman-eman ora bawa. Nggih. Ayo. Niki Dasare. bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lek mboten klentu Sapa to? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem nduk aku pisan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa-apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Apa delok awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo. Ya nduk Niken Salindri. Ya. Dimen buta yang ram bakal masih nangling cahyane raka eksi Nimas mesti kaning jantong kanyakang saking dahar Sa salwireng reng
linambaran jiwa tama Terakhir Dri. Driya sumarah mring Yuan tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri Suara Mas dari Kota Kediri. Jos juk pindah rono men seneng. jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean nang kene Sampeyan wis semua to, Pak, tak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Kuwi nyandi adoh men iki. Niki tanggane mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampeyan iso seneng. Kuwi lho, ting truwentel kamera iso truwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoga-yoga mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoga-yoga mana suaranya? Sinden-sinden mana suaranya? Pak Cahya mana suaranya? Cita-citane jenengan dadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi guguk Sapa? jenengan. Yo ora ngono kuwi. Tidak boleh loh, Pak. Lah enak apa ora to Pak guguk iki? Ya ndak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni yo berarti tayu mangan ngono kuwi. Berarti tahu mangan. Lambene ora. Yo Niken Salindri langgam sak ramban terus dijarangke. Wah iki top iki. Mangga. Dados, Duk. Yuk. Nang nang kabebasane mangkatan satan sliramu ra krasa aku kudu sambat
luar biasa. Terima kasih. Nah, bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Ngilek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Ya. Klebu iki genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluduk Slindro Mas. Kanggo menyapa warga masyarakat Madiun. Ya. Panas-panas melaku. Wah iya. Dasare kene iki nggen sepur ya, Mak. Nggen sepur ngaturake panas-panas melaku ki pas untuk memberi support kepada duo Jo supaya naik di pementasan. Monggo, Madangkara dados. panas-panas melaku kangge ngurmati dan menyapa para penonton serta Mas Klidik karo Mas Kluduk. Nggih. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih, rawuh jam pinten niki mau? Sawetawis saking Blitar tabuh sedasa ndugi ngriki. Alhamdulillah. Nggih. Kalih panitia lak sampun pitakok kantuk pakurmatan to jenengan. Nggih. Riyen-riyen kedap-kedap kula atasane. Sing ngriki radi lenggah rumiyin kedap. Nah, gen mengke kersanipun sekeca sedaya sami menikmati. Karena niki tontonan untuk masyarakat Madiun. Iki sedekah utawa sedakoe ya kuwi Hotel Merkur. Sukses Jaya Group. Siap. Alhamdulillah Gus. Nggih. Dawuh saking panjenengan
Nggih. Sowan wonten Kyai Madiun Kota sedayanipun. Nggih, nggih. Sedaya pinanggih bagas kewarasan mboten wonten rubeda niring sampikala. Nggih. Cekak aos ridha lan hidayahipun tumurun saking warga agung Madiun sedayanipun. Amin, nggih. Pripun jenengan malu nggih pikantuk pakurmatan sempat istirahat wonten kamar hotel to Pak? Lah kula malah saking penake nggon niku moh dandan ngeten iki kok. Lah terus? Pengen kula niku nggih turu tenggen penak, fasilitas penak, VIP, njur mulih sangoni, ngoten lho. Ngono jenenge ora tanggung jawab. Ning paling mboten sangono mboten kedah materi to, Gus. Lah terus? Materi itu nomor belakang. Yang penting itu adalah doa. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Nggih. Ini ngoten lho. Bener. Ngoten. Lah jenengane piyayine modern. Nggih. Wis kulino saba ning endi-endi Estu. ora bakal gumun karo teknologi. Amin, Sing amin. kula mesake iki masih sampeyan iki lho. Bab napa? Mas Bluduk kula ngerti wae. Mas Pripun? mriki dicawisi hotel kali panitia. Nggih. Lah dhek arep mlebu ning lift. Masa Allah, arep mlebu ning lift sandale dicepot. Mbok aja ndesit-ndesit banget ngono ngapa to? Zaman milenial itu paling tidak harus bisa update. Ngono lho. Kowe iki kudu ngerti zaman, ngerti hotel ngene kok bingung banget ki ya ngapa ngono lho. Lho, kok malah tingati ngono ki lho. Ya kowe iki omong wae modelmu kok Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis SMP disnatalis matane. Wong tasakuran kok disnatalis ki lho. Duduk Disnatalis SMP loro to iki. Loh. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Nyapa kok disnatalis gitu? Tak kira Disnatalis Kok SMP. kait dengan ucapan selamat dan sukses toh. Tasakuran atas Peresmian. peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Nggih, Lho kudune ngerti toh. muga-muga akeh omah sing didol. Loh. Iki bocah iki jane Kuwi mudhun ora ta Kakang, kuwi mudhun. Rene iki melu berdoa dan Lah iya wis ndongakne lho. Dangke. Lah iya, kan doanya kan sudah jelas. Pripun? Lah lek nun sewu lho iki lek. Lek profesine iki tukang tambal ban. Nggih. Ndongakne apa? Ayo muga-muga akeh wong sing bane mbledos. Lah iya wis jelas to. Nggih. Kan ya jelas. Saiki lek toko rokok. Ya muga-muga wong sing kentekan rokok akeh. Nah, saiki nun sewu. Saiki lek buka hotel priyo ndongakne muga-muga wong-wong omahe kadol. Kita nginep ning hotel kene kabeh. Piye ta iki kok malah kwalik nggon pemikiran Sampeyan iki ki kleru Mas Gluduk. Loh. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Ning pamane kunjungan ke Medion, Nah. pengen refreshing karo keluarga. Engko terus nginepe ning Hotel Merkur. Masalahnya ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada di Kota Madiun itu seperti apa. kuwi. Kota Madiun itu dipenuhi dengan destinasi wisata. Betul. Lah mula oke investor-investor yang masuk ke Kota Madiun, jur iki berkembangnya zaman, mula kekurangan fasilitas untuk penginapan. Betul. Mula Pak Harsono ki damel ngeten iki nggo mencakup dan melengkapi Kota Madiun ngono lho. Kok malah wah bocah ki nek ora tahu pengalaman ki yo ngeten iki. Nggih, mangkandani Mas Kritik ngono. Omahku kuwi. desa. Loh. Lah pra yo enak wong kutha kok rumangsamu. Nginep ngene iki tok sewengi 750 eman-eman. Astagfirullahaladzim. Kosek ta kosek. Perhitunganmu ki kok aja kok ming duit, Mas. 750 tak nggo mangan keluargaku wis 2 minggu. Cangkeme lho. 2 minggu. Ha iki lak perkara ki lak kalangane beda-beda sesuai dengan kebutuhan. Nah, Lah nek ana Wis. pejabat daerah, tugas daerah, apa ya arepe sare ngendi nek ora dicepaki nggon ngene iki? Ya ning pom no. Piye Aku coba? kulino. Secara gridnya itu beda. Tingkatannya itu beda. Wong ki urip aja nggo gaya. Ning gaya dienggo urip. Kowe nek ngomong kudu ngerti tanggung jawabe leh Iya ngomong lho. Kowe nginep ning kene kemelinti. Gaya. Sewengi sak juta 300. Nggih. Mulih tele-tele kowe. Yo. Yo ning kowe kebangetan kowe Iya, Duk. Lah napa? Lah iki sing nanggap Hotel Merkur, kowe iki kudune melu promosi kok malah Pak ngelek-elek karo Harsono kowe. itu Kulo ora ngelek-ngelek. Tegese kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Aja mek trimo ning hotel ki mbok nggo gaya aja. Tapi digo butuh ora masalah. Ning lek mbok gaya aja. Loh. Ngono lho. lah gaya lan ora itu tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek umpama duwe tenan gaya ya wajar Ya ora aja. apa-apa. Sing dali wong duwe ki piye? Ayo turah blawah. Wong apa kuwi?
Awang duwe Sing sugih, kadonyan. wong sugih. Nggih. Tak omongi kowe, wong sugih ki lho mesti lek cukup, ning lek wong cukup kuwi mesti sugih. Weh, apa kuwi contone? Lho iya lho, Wong cukup, wong sugih ki lho mesti lek cukup. contone Wong sugih ki panggah pengen sugih, mergo sing disawang wong sugih sak dhuwure. Ning lek wong cukup ki mesti anteng kuwi sing dalane wong sugih. Aja ngam-ngam kowe tak apuki kene kok. omong. Berarti kowe milih dadi wong cukup. Nah, Lho iya lho, Wong Bos. cukup berarti kan padha karo wong sugih. Lho nggih lho. Nginep po ning Hotel Merkur. Lho, aku nginep ning kene gratis kok, Bos. gratis. Gelem nginep nek gratisan nih munyuk iki. Gratis kok sombong ki. Lho iya lho. Lho, Paling tidak sampean mau dipapake nggon ngeten niki, paling tidak mensosialisasikan, oh iki lho nggone nyaman seperti ini. Wah, ini loh fasilitasnya seperti ini. Jadi secara edukasi dalam mensosialisasikan fasilitas hotel itu kami itu tepat sasaran loh. jeding kocol tok. Loh, malah kelasnya menengah ke atas toh. Menengah. Oh, Ke atas mewah piye? kaya ngono. Ke atas piye bareng aku cepet. Lho, kok kitai kuning ngono ki aku yo. Ora ngerti iki, pengalamane mboten kaya kula panjenengan, Mas. Bangetan len desa. Bareng banget. Di mana-mana Bareng kalau- mau enek semprotan lho. Hmm, Ora enek ciduke ta semprotan lho. shower kae. Tak semprot lho kok keri deh. Ya Allah. Aku Ngene kulinamu kok mbok nggih. omongke iki lho. Lho, iki kan lho pengalaman lho, Bos. Aku kulinamu gawe ciduk kok. Semprot lho. Ning kene iki apa-apa sarwa otomatis. Otomatis. Arepe siram ya otomatis. Iya. Arepe BAB juga otomatis. Arepe ngecem banyu ya otomatis. Nah, kuwi rungokno. Loh ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Lah, Ini loh. ngono kuwi. Kowe marai Kaya ruru wae lagi pembukaan lho. Lah, iki wis dibuka tok. Hei, Wong loro ya bareng lho. kowe kok iso- buka ning Google, buka ning Nah. Traveloka, wis ana harganya di situ. Nah. Kok dhek ngerti regane tak Oke. delani. Lah kowe ngopo mau arep mlebu kamar, mongko wis tak omongi. Tuk, kamarmu nomor 612. Kok randang mlebu nyapa? Ora nek kuncine kok. Goblok. Bocah ki ra ngerti dikira omah desa, gawe kunci gombyok ngono kae. Oh, iya. Saiki zamane modern tuh pakai kart atau kartu. Lah wong kartu digawa lah kok ming disaki tok. Tak kira ATM e. Ora ge buka Lho kuwi lawan. tenan aku ngerti dhewe, bingungi dhek golek Basa tak- resepsionis mau. Aku ngantek bingung to duwe kartu no. Telepon kula to, Pak. Heeh. Anu Dik, kamarmu wis penak bro. Anu Wis enak. Mbok aja ngomong iki anu isin. Iki ra kena dibuka, lem ning ngono. Akhirnya aku bingung Pak, tak templekne lawang kene enggak buka. Aku pindah lawang kene. Kamu buka. Lah kok buka ning lift. Terus kula telepon. Mas, mbok yo sing rada cerdas saite. Sing modern. Kuwi ditempelke ning pintu, engko nek begitu nyala hijau berarti itu Matit pas. ngono, enek suarane. Iso mbok buka. Oh iya nek ngono. Begitu pintu terbuka, Heeh. kartu disai. Heeh. Lampune ra murup. Jono. Bingung neh iki. Weh, iki lampune cetekane ning ndi? Nggih, Pokoke anu, pokoke Iya. mugi-mugi kemawon. Gosek iki dibahas iki. Kowe iki pelawak laris kondang tekan ndi-ndi gur perkara hotel ora ngerti kok. Wis to, tak omongi. Pon mugi-mugi kemawon. Mugi piye. Aja mbok terus isin aku. Kowe iki karo adekmu dijak mulya. Iya, Mergo iya. biasane kuwi lak dandane ning sanding truk to kuwi. Arep tak jak ning luar pulau ki apa-apa manajemen lak saya yang noto to, Mas. Oh, ono kudune. Hotel kula sing noto, pesawat sing noto. Lho niki wae kula culke dhewe mergo kok kapan raga ngriki. Oh. Lah kok telepon ngurupke lampu golek cetekan. Lah yo tak omongi, cetekane ning ndi? Kowe mudhun lift, ha ning ngesorke nek kotak gedhi kae. Kuwi cetekno kok lak mati Mati kabeh. Akhirnya aku senani security. Kertu sing kok saiki mau ning kono mburi lawang iki lak enek tempate Nah, kok niki. cemplung nirono mak blek biar murup otomatis. Bar niku goleki iki dilebokne sapa? Kartune niki lho. Dilebok ning ngendi kok sapa? Lah, dilebokne ngendi? Heeh. Temboke graya ana. Lah Angger lampune peteng kok, bareng tak graya iki lha kok opo tibake raine bojoku. Bojoku tibake merongos ngene. Masyaallah.
Cobi penjiran galih to. Lah iya. Akhirnya terus dincepke nggih Wes. murup niku wau. Nggih, ampun alhamdulillah Pak. Sakit kula. Nah, Karena niki pengalaman ini, jadi saya berdoa karena pengalaman saya bisa menginap di Hotel Bintang 5 ini. Nah, ngono. Mudah-mudahan Merkur akan menjadi tujuan utama penginapan destinasi wisata yang ada di Kota Madiun. Tepuk Tepuk tangan tangan. untuk Merkur. Weh. Terus yang Pak. Iya, mula terima kasih Pak Harsono Pak Arsono, sekeluarga. Bandung ya Pak, ngapunten kula wong desa Pak Arsono. Jadi ngapunten saestu kula. Kok ngapunten tuh langsung satu tujuan yang pasti, beliaunya itu yang mana secara bahasa itu detail ngono lho. Pak Arsono. Ngapunten nggih Pak Arsono. Makasih Pak. Ben bapak itu renan penggalih, njur lilo legowo. Lah iya Pak Arsono. Nggih, ingkang pundi? Pak Arsono ngapunten nggih Pak Arsono. Saya hanya bisa berdoa Pak Rada maju Arsono. to, bapak ki ya ben lega ngono lho. Pak Arsono. Nah. Lah nggih, yang mana coba? Ayo. Lagi iki wong ditangkap karo sing nanggap raruh Loh, ya iki. yang tatak toh. Iki ya tatak gendeng ya jadi iki ya. Lah nggih, terima kasih Pak Harsono. mohon Terima maaf. kasih Pak Arsono, mohon maaf ini hanya sekedar guyonan saja mudah-mudahan. Nyawangmu ki sing fokus ngono lho ngendi? Wis pokoke tak golek sing mantuk sing ndi lho Pak Arsono. Ora Pak fokus kok Arsono. kepiye seniman kok ngene iki. Pak Arsono. Pak Harsono itu lenggah sama Bapak Kapolres. Iya, iya, Sama Pak. Pak Agus. Makasih Pak Agus. Pak Agus tuh Bapak Kapolres kita. Nah, Saya yakin bahwasanya institusi Polri ini yang selalu saya cintai. Amin. Dan saya selalu menghormati Pak dari jajaran Polri. Polri ya. Iya. Dan saya selalu mencintai dari bapak-bapak polisi. harus mencintai Loh, iya. dan harus menghormati. Karena bapak polisi itu mengayomi dan melindungi masyarakat. Ober masyarakat Dan kita sebagai masyarakat kita harus mencintai dan menghargai dan menghormati bapak polisi. yang harus ditanamkan Loh, iya. itu. Aku ki saking menghormati bapak polisi Pak. Nun sewu. Pripun? Enek polisi tidur. Ki aku iki mlakuhi kalem-kalem ben ratangi aku. Piye Iki piye ki sak- baleno sik baleno. Kamu cinta Saya keluarga tuh- besar Loh, iya, Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu Dengan menjaga Bapak Polri. etika dan Loh, iya. attitude-mu, Cinta saya terhadap bapak polisi. Iki enek polisi tidur. sangke lehmu ngajeni. Aku iki mlakuhi kalem-kalem ben ratangi. 2020 kok sik enek bocah pekok to. Ayo. Wi masmu isik koplo tenan. Polisi tidur itulah hanya untuk mengamankan jalan toh. Ngelokne aku piye? Koplo. Nah, yang ngene ta. Enggak. Ngapa meneh ki? Lah genak polisi tidur lah kok semen. Lah iki toh. Lah iya. Lah, Unduk-undukan supaya wong lek liwati sing ati-ati. Lek jenengan ngelokne kula koplo nun sewu. Jenengan iki termasuk warga masyarakat Indonesia yang tidak menaati peraturan lalu lintas. Kok iso? Lho nggih lho. Jenengan aja ngelokne kula. Jenengan harus sadar diri Mas Cahyo. Loh, saiki apa ya umum? Arep liwat nang nggen polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jenengan ya harus tahu bahwasanya jenengan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Loh iya Loh, bener pancen. tapi sampean kan sampean langgar semuanya. Kok iso? Lho iya lho. Masalahnya piye? Sampean ora kayak tandha apa kayak? Es disret. Berarti tandane apa niku? Ora entuk mandek. Ngapa sampean mandek ning kene? Jaket. Pak polisi niku mang pindah riyen, Pak niku. Mas Cahyo Cahyo. nyampluk aku. Mas Cahyo solusine siji. Ayo. Piye? Kae kon jebol keprukno ndase iki lho. Lah kae iki ming sementara mergo iki ana hajat. Endi tulisannya sementara ndi ora elek kayak. Ayo. Kayak peraturan yang selalu ditangguhkan atau yang selalu ditaati untuk Aku mau nyuwun prisa karo Pak Arsono. Pak, kalau wayangan di tengah jalan apa tidak mengganggu lalu lintas, izinnya apa enggak? Susah. Enggak apa-apa, ini izin dari Pak Maidi, dari Pak Kapolres untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi ana tulisan ono ya ora masalah. Ngono kuwi. berarti ngerti rambu-rambu. Yo ngerti. Melanggar emang. Kok melanggar piye to? Aku kok melanggar piye to? Aku taat karo tertib karo aturan lho. Asin iki ora perkara Pak Maidi. Lah apa? Karena Bu Yuni dan juga saya yang hadir di sini. Kok iso gandengi kluthuk kok karo Bu Yuni lho. Kira paham iki. Bu Yuni itu garwanya Pak Maidi loh. Lah iya wi kegeden piyak kurang cagak omonganmu. Ibu itu paling tidak secara religiusnya itu bagus. Secara akademiknya juga luar biasa. Lah kok entuk ming super tetra ngene iki terus Kowe ora paham. Sebetulnya Bu Yuni itu dulu satu pondok dengan istri saya. satu pondok. Satu pondok. Mondok di mana? Ibu Yuni ning pondok pesantren, bojoku ning gone pondok Ramadan. Ini yang selalu ditanamkan. Wengko nek saya suwi tak ning nono ninggung. Lah lo kok paling gudi lo nek ngono. Wah, nek didinggo satu pondok itu sama. Ngono lho, secara hukum agama
itu akhlakul karimah turun ke jasadiyah masuk ke kolbiah itu sama ngono lho. Lah kok pondok Ramadan tapi kan ibu itu pegawai. Loh, ya, Bapak juga pemimpin daerah Kota Blitar. Kita tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Contohnya Mas Cahyokun tadi, dalang ya dosen. Ibu Kesi iki lho. Kesi lho. Mau ning kene ya pindah barang sama Nek iki Kesi iki kesot ngono lho. Bu Kesi iki ya sinden ya dosen. Dosen. Seseorang tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Pripun? Walaupun saya sebagai seniman tradisional, tapi istri saya, Pak. Oh. Loh, nun sewu. Bojomu? Loh, pegawai Pemda loh, Pak. Pemda itu Pemerintah pegawai daerah. Loh, pemain dangdut. Alhamdulillah, sakniki pun Layak melu Lorenza pisan. Ayo. aku iki. Masuk. Ora ngisin-ngisini lho. Ini di depanan. Di depanan. Ini tuh di depanan. Wis gerang kaya ngono ngileran to, Duk. Witik bangun sini. Ini nih. Kowe iki kita yang ganteng ya pekok. Ini nih di depanan. Kayak bahasa Indonesia apa lho. Di depan. Goro-goro mikir Ora pegawai. goro-goro pancen kowe iki pekok. Saya itu malu. Di depannya. Di depannya ibu Nah. pejabat, di depannya bapak pejabat, piai-piai yang linuweh, beliau-beliau yang berkompeten. Itu paling tidak secara Intel kanit. ilmu intelijensinya itu tinggi, ngono lho. Kowe iki mare ora apal, Mas Cahyo itu piyaine anda pasor dan tidak sombong. Sing ngomong sapa? Duh, Malah iki dalang makanya diprioritaskan di Kota Madiun. malah Mas Cahyo iki dalang kemlek. Dalang lek ora kebak tata krama, biasanya malah ora diundang karo sapa-sapa. Aku ngerti etika kok. Sapa? Menghargai kepada Jenengan iki malah dalang sing sombong iki jenengan iki. Kok iso? Lho iya no, kula ditangkap madhep rono, sinden ditangkap madhep rono. Sampeyan iki ditangkap malah madhep tebok. Aku madhep rono lho. Oh, saiki wis pindah. Piye ya nek Maido ki penak. Nek Loh, lakon yang sing nimbal iki Pak Maidi kok Pak Maido gitu ya. Pak Wali Kota niki Pak Maidi. Angel men tomongan karo kowe iki ora. ngene lho Mas. Awake dhewe iki Maido penak. Pak Maidi. Iya. Tegese awake dhewe mengkritik ngono lho, maksudnya Nah. mengkritik Maido iki. Dadi Dadi apa? wong lakoni karo wong nyawang kuwi luwih abot sing lakoni. Lho nyapa dilakoni labot? Lho wong ki gampang lho. Urip ki aja lek abot ya aja dilakoni. Ya ning wong kuwi sawang sinawang. Lah lek ra gelem nyawang ya aja disawang. Rampung to. Mergo urip ki gampang. Wong seneng ki urung mesti lek tenang, wong tenang ki mesti seneng. Iya, ning wong urip ki lak angon rasa to. Lho sing dingon kok sing dingon iku dene wedhus karo sapi rasa dingon. Wah, sampean yo Sama masalah. ki piye to Mas Ayo? Sing Masalah, dingon ki umume sampean. lho. Berarti ra tau bahasa iki. Angon sapi, angon wedhus, rasa kok dingon ki terus piye? Maksudnya dijak gotong royong ngono lho. Sing dijak gotong royong ki masyarakat. Ayo, nggih mboten Mas Ayo. Iya. Lah nggih. Kok rasa dijak gotong royong niku pripun maksudnya jenengan? Maksudnya kamu tahu di mana bumi dipijak, di situ langit, Langit kita dijinjing. kita junjung. Di mana bumi kita pijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe? Wong junjung sembarang ki lho kowe iki embeyenmu metu. Kok junjung langit? Ning nuwun sewu iki lek menepis terus to. Nggih, nggih. Omongane sapa-sapa Nggih. kok paido. Tegese sampean kakean ngomong. Saya neng kene bareng tak amati padha karo tong kosong berbunyi nyaring sampean. Maksudnya pripun niku? Peribahasa itu. Sampeyan ngerti to tong kae? Tong lek kotong dituthuk ngangge apa watu Tabur. apa suarane teng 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 teng. Ini lek diinguk renek apa-apane. Berarti pripun niku? Wong kakean ngomong ora enek manfaate apa-apa. Sama lagi berarti semaput zaman. Lha semaput yo ora ndalang kowe goblokmu to kowe. Oh kakek ngomong, Ora enek gunane. sama asmane sinten? Lho genah piye kene ngerti Cahyokun tadi. Dados napa? Dalang no. Sore nganti isuk omong ora? Tik aja meneng ae, aku ewah ngono. Aku tak manut sing nanggap. Wis alung meneng bayaran aman. Sinten sing kakek ngomong ora nek gunane? Nyatane iki jenengan kakek ngomong ya gunane ya larang. Sampan ya dadi dalang kondang dincange ya angel. Kok sik to, nuwun sewu. Sing jenenge dalang ora mung omong. Lah, nggih. Sabetan barang tegese tangane ya dikrembyahke, sikile ya diobahke. Maksudnya pripun? Wonge gelem krempembyah bakal entuk opah.
Ngono Tangane kuwi. pripun? Ya digarke nyekel wayang begar ngene iki akhire entuk dhuwit aku. Lek begar? Entuk dhuwit. Lek gegem, Ora entuk dhuwit. sampean ro petinju ora? Kowe iki yo dagelan kok meneng ae piye to, Dik? Iki bengi golek slamet dhewe-dhewe ya. Wis aku ora melu-melu kuwi urusanmu. Golek slamet dhewe-dhewe. Nggih napa? Anu lagu-lagu e yo. So. Sebabnya hari ini kan leren dadi los. Ngono. Dadi urung mesti, Mas. Bojomu melu ki mo ya. Melo. Heeh. Anakmu yo melu. Melok, Mas. Heeh. Alhamdulillah bojoku ya jan jos, Mas. Jas piye? Wah, apik, Majak ning hotel lantai 6 mau. Nggih, apik kula. Sing gegem tangan kuwi mau lali lho. Engko timbang diurus engko. Ah, Ayo. Malah kok alene to, Dik? ndak kok malah meneng. Tak sak ngomone bojone malah ngomone tangan neh ora. Lah bojone ben durusi dhewe bojone kene ning kene kok iso ngono lho. Ini namanya. Kita itu berbineka tunggal ika. Nah. Betul, Mas. Berbeda-beda tetap satu jua. Betul. Beda bendera, beda agama, tetap tanamkan persatuan dan kesatuan. Laras. Boten kok wonten ing jajaran institusi kepemerintahan kemawon boten. Nanging di keluarga besar dalam budaya ini harus ditanamkan seperti itu. Iya. Sampean pelawak penjenengan ngasto dalang itu butuh chemistry, butuh ikatan hati yang selalu melengkapi. Betul. Lah nek ngeten iki lak kula njur kepenak lan boten kepenak lak dipun pirsani piyai-piyai budaya ngeten iki. Leres. Jadi paling tidak sampean tuh bisa ke sini ikut di pagelariannya Mas Cahyo Kuntono ini paling Mas Cahyo Maidi. Lambene do teng kecotot ra genah. Dan satu kebanggaan ngene. dan satu kebanggaan bahwasanya dalam rangka peresmian Hotel Mercury ini tidak hanya menggelar budaya tapi pada malam hari ini banyak door prize yang akan diberikan terhadap penonton yang hadir pada Amin. Lah malam aku ini. lagi ngerti lho iki. Nah, ini salah satunya bentuk ini hadiah utama nggih menika setrika Mas Pion menika. Oh, ndase wong to iki, Pak. iki Samplok. Aku setrika. Samplok. sirahe wong kok setelika Mas Piyo. Tak kira setrika ngene iki mau. Nggih nyetelika cengelmu kuwi. Ndase wong. Astagfirullah. Ndase wong di, Pak. Pak ngapunten nggih Pak. Kuwi ado kok Ponorogo tekan kene padane setelika. Iki Lah mau tak kira kok ngisor ngene lho kok nek ngene ini aku ya. iki iso urip iso nyawang kok iso. Kowe padha ngenyek Gusti Allah lho kowe. Oh, ya nyapo. Lah iki Lah, ciptaane Gusti iki Allah. umate Gusti kok. Lah ya ciptane Gusti sing kaya setelika ngono lho nanti. Ngawur ae. Ngapura ya, Lek, ngapura. Weh. Ayo kono. Ya iki lho, sing duwe orkes Lorenza ya iki. Ayo, nyuwun Njaluk ngapura saurunge poso-posomu rasah lek ora njaluk ngapura lara ati ku. Iki dek mau wis megeng kuwi nahan kuwi ngempet. Oh, megeng Kowe nahan. ora entuk kok terus njur maido ngundamono fisik seseorang itu sudah ginaris dari masing-masing umat Gusti. Nah, banyol ya banyol aja menyakiti seseorang. Njaluk ngapura. Lek sebenarnya Lek. Mangsamu. Maaf ya. Guyon. Ngono Sangoni, kuwi paling sangoni ora mesake. ki sepuh karo panjenengan iki sepuh. Sangone tuk mesake. Ado kok Ponorogo lho kuwi. Penggemare Mas Cahyo ki ya setia. Utang 50. Lah. Dadak utang. Jan ya ora nggowo apa. Jiwa loyalitasmu itu dicontoh seperti Pak Harsono. Pak Arsono Bandung, Pak. Itu loyalitas yang tinggi, Nggih, sedekahlilah yang luar biasa. Wis. Ngeten iki yang dihitung rupa artom pun pinten atus yuta cobi. Nggih. Tapi tidak melihat bahwa itu sebuah mengurangi rezeki beliaunya mboten, tapi justru beliaunya semakin kuat dan kokoh mergo sregep sedekah. Nggih, Pak. Mula kowe sedekah kuwi ora ndadak perlu wedi. Nggih. Ayo ndang dilungke. Propirane pira? Ora lokak saya kebak Mas Glodok. Aman. Rezekine Pak Harsono tumiba wonten panjenengan. Nggih. Teng. Lajeng tumiba wonten Mas Kluthuk. Nah, sampean kok nek rene barokah mengalir ngono lho. Ya mesti kongkonan iki. Ora kok kongkonan lho. Wis ora tau ngetokne maklar tok iki. Iya ting. Inisiatif. Saya omongane tenanan lho kuwi ketok. Inisiatifmu ki ya kepiye ngono lho. Saken Pak Peda Montor kuwi kok Ponorogo ora ayo. Anu susuk 80 susuk. Dagelan kondang kok kere. Astagfirullahaladzim. Susuk ya penting kok. Wong iki penting ikhlas iki nyawur lho. Ikhlas. Penting ikhlas nyawurnya. Len susuk 80 ya Len. Ya. Iki lho.
Oh alah, dilokne kok setrika 100.000 ren. Kowe kudune ngelokne dheke ngene, kudune ngunggahne kaji dheke kowe. Kowe iki Mas Cahyo. Nggih. Oh alah. Sampeyan ki sewengi kuwi mbok nggih urip sak wulan turah. Mung trima kedudut dhuwitmu 100 leh mundrem mimil. Sing nggih urip ki ngwehi remote. Poh, sing urip ki nggih remote tipine sepira lho iki. Piye ya nek ku Mas ku bahasa sing penak ngono lho. Gusti Allah ki meni sinyal. Lah, Poh, lek ngono akeh konco. aduh, Memberi kode ngono lho. Memberi kode. Bakal nomere sapa? Alam godhog. kowe iki nun sewu, Pak. Kula ki nek kalih Mas kula ni jan anu. Kaya-kaya ki trima ora penak. Ah, sing ngene. Cah cilik-cilik ki nek seneng wayangne aku jan diyemen aku. Alhamdulillah. Jan ngono iki kena nggih conto. Wis, matur nuwun. Seneng dono Wong iki dria. aja diitung, butuhe eneke pira lung. Makasih ya Mas Klitik ya, Nggih. dengan dermawan tenan. Loh, kula ki langsung, Pak. Tak lungne, lung. Kuwi wis to. Saya akeh rezekimu. Kaya ngono kuwi kaya adikmu lho, Yo, Dok. Ngono lho. Pak, rasa sik, entan ono sik nyles. Dok. Seneng dono dria. Tak sedekahne rene lho. Sedakane matamu. Lah nyapa to? Lah iki dompetku. Teko kowe teko. Nek ngene lah yo mlaku to. Wong kok iso. Lah ngopo? Teko kowe. Leh, aja nangis lho. Berarti ra ikhlas sampean. Dompetku kok iki. Lho ning lak wong ki anek unen-unen to. Lah apa? Wong kuwi mbuang siji mesti entuke 10. Bener, Wong berkali ki lipat. mbuang 100 entuke 1000. Ngono lho. Iki kurung mesti yo. Lho mesti piye? Coba. Susuk 80 lho Ren. Mbok jaluk nek. Pengedan sing ikhlas ngono kuwi. Lah iya lho, ngono. Sik tak selani sik. Nggih. Kan genange sik. Duwe kowe. Nggih. Wis to rasa mbok sawang. Dagelan Sik, Mas. larise kaya ngono Mas. lho. Dadi ngene Mas, kula dudu nggih Mas. Ngene apa? Sirkulasi. Sirkulasi dasmu. Piye to sampean ki? Sing bawane duwe. Perputaran uang iki lho. Lah perputaran Ah. uang. Iki lho awake dhewe menghadapi investasi rupiah to, mata uang to. Dadi nek nun sewu kula cuplik Mas. Nggih. Sampeyan ki nek tau mirengke dawuhe para yai. Siap. Sedekah kuwi ora kudu didudohke. Tersembunyi itu sudah menjadikan pahala yang luar biasa. Nah, Terus Pak Harsono itu tidak menunjukkan bahwa beliau itu kaya, sugih nggih mboten. betul. Sugih ya ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Betul. Nyatane iso nyenengke wong sak menimbane. Artane teng Mas Cahyo. Mas Cahyo turun teng ngene Yukesi. Yukesi sik ngedum yoga. Yoga didumke tukang son panggung. Barokahe mengalir. Lah, terus duwite ning sampeyan. Mbok keke bojomu barokah meneh. Terus saiki ning panggung mbok dumke meneh barokah meneh. Jadi sama membantu barokahnya Pak Harsono, keluargane sampean ya karo keluargane bocah-bocah. Lah terus keluargamu piye? Yo keluargamu yo. Keluargamu utuh lho iku. Loh, Iki apa bepok? minurut remote Gusti Allah ki Repot gong repot dasmu kuwi. Arepe Cuk pos. nun sewu Duk, lek sampean kaya ngono kuwi tegese sampean getun. Mboten, Pak. Ora ikhlas. Lek ora ikhlas sampean rentuk apa-apa lho. Ikhlas, Pak, ikhlas. nah, catak no. Saya ikhlas. Pak Harsono. Oh. Saya ikhlas, Mas Ayo. Lah iya. Ikhlas dodone ning ngarep. Wong Pak Arsono. Kira-kira wis kok adem duwe pira Dik mau Dik? Ae nggih wonten gang 100, Mas. Kang 100 lho. 500 e lho. Oh, wis entek iki. Mangsane. Yo Gus. Dan saking Mbah No Kulit. Nggih. Petung Rejo Nguntara Nadi. Nggih. Ngersakaken lagu Pepeling Lestari Sambung Wanci Dalu. Salam selamat sukses untuk peresmian Hotel Merkur Madiun. Lan ugi dhumateng para penonton sehat selalu. Nggih. Amin. Ugi saking keluarga besar PG Rejo Agung Baru Medion ingkang langganan wayangan matur nuwun dipun wakili kalian Pak Samsul PG Rejo Agung matur nuwun dawuhipun
Ugi menika kula Cahya Budianto mirsani live streaming saking Bandung menawi kepareng salam kagem warga Jalan Sriti Gang Parkit Nambangan Lor Kota Madiun. Matur sembah nuwun. Ugi kula ningali Mas Kluthuk yang sangat dermawan luar biasa. Semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, matur nuwun. Dompetmu ndi, Le? Go bayar etol entek gua. Genduk Umi Hafifah coba kaya apa? Cublak suweng. Ngatek, Nduk, sayu. Yuk. Cupla suwang keteng kelengker Mambu ketunduk kudel pole lalere sapa tuyun dele ake sir pokele kopong sir pokele kopong Cupla suwang keteng kelengker Mambu ketunduk kudel pole lalere sapa tuyun dele ake sir pokele kopong sir pokele kopong sir pokele kopong Matur nuwun. Nduk Umi salim sih karo Om Klidik. Oh. Dan yang terpenting jenengan kudu salaman bekti karo Mas Kluthuk mumpung bengi iki lagi seneng aweh dhuwit ning sapa-sapa. Iki. Oh. Siap ya Cahyo ya. Lho. Sehat. Siap ya Ndek ya. Ndi duwite? Lah liyane sampean paringi duit aku kok ora. Lho, lah kamu kan grup kono. Oh, nek grup kono enggak? Ya nyuwun ketuane no. Nggih. Rene Rene Nduk. Sing jenenge wong sedekah ora kena pilih-pilih. Nah, betul. Apa nek nyodakohi bocah mahasiswa sing nguri-nguri budaya kaya Wah, jenengan kuwi angel. bakale ora lokak saya kebak. Matur rono. Ayo. Martabatmu kan saya dhuwur yen gelem Aku meh TA lho, aku meh tugas akhir lho. Mosok sampean gak mesakne aku. Ren, anu ndang isolno dhuwit Ren. Tanggo nyangon iki Ren. Dan anu ngenteni susuk kok kene ya Ndek ya. Mas susuke 80 ha. Ya arepa kepiye-kepiye ngene ya, Nduk. Pripun? Masmu kuwi mpan nggawa papan. Ya. Nggih. Yen maringi ngono ora gelem ning nggon papan ngene iki apa meneh sampean lak Ya. ya sak padha padane Ya. seniman Boleh kok. Nggih. tak paringi ning kene engko dikira aku pamer. Anu nomor rekeninge nggih. Oh, Iya, iya. siap, Nomor siap. rekening. Rekening bank. Rekening listrik dadal engko hen aku tak isine token 50.000. Aja mbok gagas ngene iki lho. Wong tuwa sing ra kena kanggo sendenane cah enom ki ya ngene iki. Heeh. Dadi bocah sing ngerti tatanane bocah, dadi wong tuwa sing ngerti tatanane wong tuwa. Nggih, Mas. Kepiye yen bocah enom ki iso ngajeni wong tuwa, ya wong tuwa ki iso baliknya kudu iso ngajeni cah enom. Nggih, Nggih. nggih. Ben iso nggih sendenan ngene iki ngono lho. Aku ning disendeni malah geblak kok ning Lho. Coba nembang dadak karo Mas e kae. Pripun? Daun Ya apa, nyuwun. Bos? Ya nyuwun pitedah Daun. kepiye ngono. Daun apa Umi? Ora nyedak tenan. Biasane yang karo wong wedok. Nek aku wis biasa. Tuk tak omong ya. Iki pamane kowe nyangoni Umi, mongko karo Umi bayar SPP utawa nggih sekolah bayar kos. Otomatis kalau aku hikmahe dadi ilmu. Ilmu itu sangat luar biasa manfaatnya. Wuh, sampeyan omahe saya gedhong magrung iso tingkat pirang-pirang. Maaf ya Bos, jane kula niku arepe nyangoni cah wedok. Lek sing teng ngarep niki cah cilik-cilik ndak masalah. Terus sing teng mriki ra apa-apa, mergo wong lanang. Kula niku kadang-kadang tuh perang batin ngarepe kula niku lek nyangoni wong wedok. Karena gini, yen kula nyangoni wong wedok itu kadang-kadang tuh wanita yang wanita yang ada di dalam hati saya. Kadang-kadang tuh ketidakterimaan itu muncul Mas Cahyo. Cemburu sosial. Cemburu sosial. Oh. Jadi kula niku lek nyangoni wong wedok niki antisipasi saya di panggung ini iso kula batesi Mas Cahyo. Sopo maksudnya? Loh, kula lek nyangani niki enek sing nusu, Mas. Sopo sing nusu? Mun ta mengke kula WA. Sing jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lak Loh. kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong lek perkara streaming bojoku ora mungkin ndelok streaming wong wifi-ne tak pedhot wisan kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo ki. Kadangkara. Kadangkara ki enek. Lek aku nyangoni
Sapa jenenge Umi? Umi. Ku mesti nesu ngono. Mergo suwi tak sangoni. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang ki ndak trimo dek kok suwi tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono apa piye? Nggih Mas Cahyo leres. Lagi ngerti aku kaya Nggih, ngono. nggih, nggih. Sapa kuwi? Berarti yen cemburu wong wedok sinden berarti. Nggih Sesuk Mas Cahyo leres diomongke. nggih. Nah. Nggih waranggono jenengan. Sapa tak kandhanane tak tuturane wong niat Dikandani nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, andinge kuwi. sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Loh. Kula nggih suwi rapet tok. Oh, Mbak Valisa iki. Senes. Genduk niken. Senes. Lah Pino? sing ndi? Menika Mas. Niki mungkin lek kula nyangoni Umi niki mesti nesu mergo sedamu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kok iso kowe ngomongne kaya ngono Bukesi kok nesu lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya jebor ngono. Don't look from the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko katon kencana katon wingko Mas. Lah, nek Senajan kowe to iki kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kali kula menika ndelok kula gantengi ramu Mas. Dadi nun sewu, yang maaf ya yang ya. Yang denggelmu mlocot iki ora. Sampeyan lak ngerti statusnya Ayu Kesi to. Nyapa to iki? Dalam Apa iki? dalam tatanan nggon keluarga. Kowe kok kenyih nyapa jenenge iki? Ayu Kesi ki sing mengku Mas Saiki Cahyo lah, kok. saiki lah, tapi kan biyen kan bekasku. Iya, Masa lalu iki digulung, membuat lembaran baru. Aja diungkit-ungkit sing biyen. Oh, ora ngungkit kok kowe. Mulane aku mau nyangoni Umi megah ku nesu engko. Lho. Ya wis ngono rasa mbok omongke garwane ning kono e. Ya tapi aku yo jujur kok nyapa to iki. Lho, biyen apa gandeng tenan apa? Oh ngengkel nyapa to, sing ngenteni kowe lho. Sorry. Aja banter-banter. Lho, ora bater piye nek mike. Lambene elek kabeh. Ora kok maksamu. Lho iki lho pamundhute Apa, Bos? Mbah Noh Kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Oh, tak kira sak sambel kemangi. Om. Dalam. Lebang kangen aku sampean. Nggih. Bar iki sesuk ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dak dilakoni kapitayan itu. Poso ki ngepos rasa. Iya no poso alhamdulillah. Pokoke sing penting ngono. Iya. Cutunen Pak Puh. Om contoh. Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ra tau mokel aku. Kuat elok kuwi. Loh, Soleh elok tenan berarti, kowe, taat kowe, elok. takwa kowe. Ora poso kok nyapa. Ya tetep. Sombong e kok iso. Sarapan. Kagem bawa mboten? Nggih. Siap. Ya, Dandang gula, Om. No. Beh, telikane sama tuh beluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabele konslet terus kobong ngono lho. Ambok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Yo. Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak njur gawe senengi atine wong akeh. Nggih. Niki nggih ibadah. Nggih. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Ya bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rejeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis, kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kelong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong sampean. di wong 11 kendengenane entek.
Wis tegese panitiane tertib kuwi. Nggih. Nduk. Prandene maksa sakar jebul nimas uga nanggepi no. Ayo to sambung rasa nanging wanci Alhamdulillah. Kang Sarsi, Duk, stop, Duk. Bentar. Pak, sing teng ngarep Videotron niku, Pak. Pak bakul kopi. Niku lak mbeto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun, jangan priku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop ning mriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didumke cah cilik-cilik ngeten pun ndi Amit, pendhetke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nih. Nih kae kono sik. Kene. Sing arep pamit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayari sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompetnya di kateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok kok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumise. Mosok mineme 100 ya? Wis to dadak kon nyiram kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Oh panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku Ah, iso. nggih. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Delok, pisan kok delok. Ya sing alus, sing ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya. Kae delokan piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Wis, Ngono wis, kono kopine kon ngedumne. pengen pisan. Masuk. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Wis Bakul entek, aku. sentek. Wis bosok kan. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben entek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sih akeh ngawur. Weh. Ayo. Yo. Metonggo-tonggo. Ana ingkang rubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dr. Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Juju. Alhamdulillah. Nggih. Ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi niki totok adil latihan. Iya. Karena
diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Hafifah. Gambarmu uga sing gedhe pangapuramu kang mas papujian mendah boyo yen tesita urip lan andika Awas. Oh. Tur. Kesarengan, Bu.
sembah nuwun. Menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon. Karyane Mbah Sukron niki wau sambung wanci dalu. Duh, Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih. Lak Kang Rama nggih. Oh nggih ngoten Wah, mriku. jan iki malah keleresan kok, Mas. Nggih. Delalah kala wingi kula kalih Mbah Sukron dipun jak nuwun sewu simbah kula Mbah Kemi. Nggih, nggih. Menika nggih dalang sampun murut ing kasedan. Nggih. Kula ruwahan niku lajeng ndongaaken leluhur ingkang wonten makam Lah, mriku. berarti itu ada tongkat estafet dari keluarga panjenengan. nggih no. Aku kok wedi to kuwi. Kok kono meneh to kuwi. Ngoten niku. Ngoten, tapi anu lho Mas, Pripun? saya itu ikut bangga. Keluarga panjenengan itu lah keluarga seniman nggih. Nggih. Kang Rama, Mbah Haji Sukron Suwanda nggih ngoten. Nggih. Wonten nasabipun turun ke panjenengan. Nggih. Lajeng neruske wonten ing tatanan pedalangan. Leres. Terus wonten Mas Anom Dwija Kangko nggih ngoten. Nggih. Sami Mas, mula tatan niku kedah dipun ngoten. Nggih ta? Anak itu harus kita tularkan apa yang menjadi tingkah laku kita yang positif. Nggih. Nggih to. Leres. Kula bapak dalang, panjenengan nggih Kula nggih dalang. dalang. Kula niku bapak nggih pelawak. Nggih. Siswa budaya. Nggih. Njur lajeng nurun teng kula kalih Mas. Nggih. Lah niki kula nggih nularke teng anak kula. Niki juara stand up komedi tingkat Kabupaten Ponorogo juara 1. Alhamdulillah. Niki nggih pelawak nggih. Bangga no, Loh, orang seneng titik. no. Nggih. Bapake dagelan, anake dagelan. Ada Pilihan generasi penerus. Rama dalang, putra nggih dalang. Leres. Bapake dagelan. Anake niku ngeten. Putrane Mas Kluduk. Weh, pripun ta panjenengan? Pelawak hebat nggih. Pelawak napa? Seniman hebat. Boten. Lah apa? Ya wis mek Tenang. nganggur ning omah. Ya sekolah kok. Ya dididik ben Sekolah. apik, ngono lho. Jadi anak saya itu sekolah. MTS, MI Pak, MI Pak. Nggih. MI ya. Madrasah. Madrasah. Ya, alhamdulillah. Ya Ngaji. sedang ngaji. Alhamdulillah ngajine menika pun full, Pak. Sedina ping 4. Niku alhamdulillah sakniki ini pun Katam ya. Iqra loro menika. Lah ikra loro kok sombong iki lho. Ya kuwi nek tatan nggon nek sekolahe ning madrasah paling ora ya alqidah, akhlake ya kenek. Ya, sampe. Nggon tajwide ya kenek ngono lho. Paling ora ki marai ku anu Mas. Ora dicerdasne kaya Kang Rama panjenengan kalian bapak kula mboten ngoten. Dicerdaskan yang lebih bisa mengangkat harkat martabat orang tua ngono lho. Mula ana tembung taruna ngkulana bapa. Nah. Anak kudu pinter. Kuwi lho. Mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa sakarone iki penting. Ngono. Iki kata-kata sing salah. Peh. Kok salah piye meneh coba. Dadi iki wis pas ngono. Dadi bapak ade dagelan. Nggih. Saiki ade dadi dagelan. Nggih. Jadi ngene lho, iki bektine wong tua karo anak ngene iki. Walaupun raga ayah sudah pergi tapi ilmunya tetap abadi. Lah kuwi ngono. Iki kata-kata bijak. Dadi aja nyeprekne wong tua. Hmm. Kadang-kadang wong tua ki ora ninggali apa-apa ning ilmu itu yang selalu bermanfaat bagi kita. Biyen bapak ade ora ninggali bondo donya. Ning ninggali ilmu sing nyatane saiki dadi bondo donya sing iso nyukupi keluarga. Lah ning lak kowe ya budaya to. Iya no. Anakmu pembudaya. Lho gak no. Lah anake Mas Cahya budaya. Budaya, saking Tangi wayang, turu cekeli wayang sabetane apik. Lho. Lah- Anak kula nu nggih ngoten. Arepe budal sekolah nggih tetep assalamualaikum. Anakku ki tangi turu tak cekeli kuncite. Lho. Kunci iki kon buka bengkel ngono apa? Nyolong sepeda motor. Wah, lah ngeten iki lak kekudangane bleset to Mas. Tekese itu tekte iki teka-teki kehidupan. Oh, nggih. Dalam arti wong urip ki sok kala ki Gusti Allah ki maringi apa sing dadi jatahe menungso, ning menungso ki ora sadar ki besok bakal dadi apa. Lho niku lho teka-teki kehidupan ki penting. Dadi kaya ngono kuwi. Tak kira ya TTS kuwi ya. Gak. Bangsane. Sampeyan supporti Mas Oh, Titik. siap. Anak wedok. Ayo ponakan jenengan iki genduk niken Salindri. Ayo. Iki nih, Canom. Minggu bakal tampil Ini. ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur Ini, nuwun ini, kena ini. iki sangu poso. Cintaku sakonyong-konyong temen karo kowe cahayu sing bakul lemper sampano panten rese tur anti laler yen ora patuk sadina ning pirang-pirang cintaku sekonyong-konyong kader Paribasan durung ndemok wani panjang Mon
dalam bensin seliter motorku tak starter tak ampiri tayo tak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. oke. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne nggih niku lho, Bos. ngono. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso nguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane ngowe ilmu Mas Cahyo isih dadi dalang kondang. Semono uga karo genduk Niken Salindri, bapak iki yo dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane ngantek saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga ki yo Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye Jajal? Bojoku yo pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisu langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok iso. Ngono, Duk. Siap ya, Nduk ya. Peh. Nom-nomane bojomu yo ngene iki. Oh yo luwih ayu lho. Beh. Nom-nomane bojomu kaya ngene. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing ta, Mas? Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare lak ya apik-apik wae ta. Alhamdulillah Om, Alhamdulillah, sehat Nduk. selalu. Ya ngono kuwi lho Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku non sewu lho. Aku iki saya itu selalu mencintai istri saya. Nggih. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu, mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone Tak tukoni skincare. Waduh modern. krim Iki lho. kae, krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah, Oh iki tukang endorse pono ngono kuwi Sing kok. tak tuku ya malah skincare kon Niken. Ngono masa? Iya, sing sampean tawakne ume kae. Oh, iki lho ben anu bojone sampean putih ke tak tukokne siang malam ke tak tukokne. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Nggih. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek sing. Kuwi yo kleru. Lah apa ora mbok WA to, Nduk? Lah jenenge cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca lho Karepe bojone iki. karepe bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di- ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki keputuhane sak wulan pisan. Tegese kulite putih lho. Kuwi Mas Tek kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek kae lho. Oh, suntik putih Sontek to. putih Nah, infus wes. whitening. Nah, wis sampean WA to. Aku Ah. langsung WA sampean to. Ah. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora Komplain cocok. tong-tong, heeh. Akhirnya dia langsung suntik Om. Ya. Akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kuwi tak Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketone bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh iya. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Mandi piye? Api. Wis semu putih semu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wis jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia Iya, ya enek wesan. Ana ya? Operasi plastik. Neng ndi, Nduk? Ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Tahu dia. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih kok. Udah ingin plastik kok metu dadi ember bojoku. Mergo gawe lensa. Bojoku itu tuku softland lho. Lah kok rupane putih. Terus Dadi matane iki putih tok kaya kuntilanak ya. Dadi ndase Kuwi putih matane. tukune ning ndi nek iki jelas aplikasi yang luar biasa sing dituku. ini di optik karo di aplikasi. Oh. Aplikasi oren. Optik ya. Bojoku tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah.
Lazada. Lazada. Lazada iki wis teko barangnya apik kuwi ra cocok lho dalah. Ayakno. Wong bojone ya ora bener kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa, Nduk? Nggih. Coba. Aja rame-rame. Pripun? Sik mam sego pecel ki. Ki jane iki tanggapan warung apa mungkin. Wong yo iki jenenge menungsa lumrah ki ya nek luwene kok iso mbok paido lho kok iso. Nggih. Coba ngagem apa, Nduk? Sehat ya, Nduk ya. Alhamdulillah Wis tak sehat. dongane bapake sehat. Apik. Nek Niken Salindri ki tembange mesti bocah saiki-saiki. Iya no. Ya. Napa, Pak? Senengane iki lho senengane. Aku iki tukang tambal ban. Ngawur ae ki yo ndelok to, Oh, ndelok. Madangkara ki iso lho. Ora. Madangkara lagu tambal ban. Guyon. Tembang apa? Ya Pak Gapuk. Iso to. Gak. Iso. Coba jajal. Iso Madangkara ki Bisa. iso. Iso. Ketoke, iki Nah, nadane apa Pak Gapuk? layakno enek rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki ta. Kuwi lak nggon peh ki ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, iki kan. Alah, Oke ora. Aku- aku iki tukang tambal ban. Nenen. Uripe sak dalan-dalan. Garingan sih, Duk, garingan. Golek pangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu ki. Matur nuwun, Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono, Bapak Harsono. dalu niki Dalu niki gelar budaya. gelar budaya. Terus ki tibane muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Apik. Sehat selamat lan Ali suwar. ahli suwarga. Amin. Penak. Apa? Nimbali dalang Nimbali dalang ki cahya kuntati. Heeh. Nyeluk sinden adik Niken Salindri. Nyaut. yen disawang kok nyenengke ati. Yo, Ayo. Duh. Ndang Kowe iki Terakhir. nutup. Saya suwe keduk Niken saya gede. Iya. Iso lho. Pinter kok, cerdas. Enak, iso tenan ya. Iso tenan. bisa. Bengi iki acarane. Ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo Niken. Nano. Ayo. Rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Saparan-paran. Terus Saparan. Ayo, terus Iki terakhir. kok enak mikir. nene none. Nene. Saparan-paran. Saparan-paran. Paran. Endinge closing. Ini. Nene none. Nonane Nano. nano. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane baleno Jaja. Acarane Mikirnya. gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine saparan-paran. Ayo Duk. Mugi sedaya abi kantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Nuwun Duk. sewu bapak-bapak ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Oh sik jogete keri Keri jawabane wae. iki lho, tembange iki lho. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Ya, Lutuk
Gluduk. Aku ndedonga muga dawa umure. Iya. Mas Cahyo kun tadi ngasta sinden cacahe pira? Jiro lupat monem tu 89. Ayo. 8. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Wange sepo seneng guyang-guyu. Mergo dheke senengane mangan tahu. Ya entuk ae. Ayo. Nyapa ngurusi panganane sinden barang. Tak barang selika lho. Rusaki tatanan kok kowe. Ora ono. Rusaki tatanan. Syukurane lak Hotel Merkur. Ayo. Ayo, bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Insya Allah kabeh dadi akur. Ruduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Malah Malah diurak-arik. ada kunculke begini ya. Iki apa? Wes, Iki yo ngawur Ora kan. ngerti. Yen ra ngerti mengko bakal tak dudui. Saiki sing apik sesuk bengi. saiki Ya, pokok kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah ngekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo. Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Oh, lah iki. Lah nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Dor lah iki. Lah nyapa kok enek ndas kaya setrika. Nadyan ngono rezekine nderbolo. Wangi. Lah kuwi Mas. Lah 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 wis tunggal darah. Jalan kanca-kanca? Ya jalan. Oke, ayo tambal ban. Sikat. Oh, sik kendang sik ya. Jalalin Kendang sik, joget ya, coba. Om Klinik Kluduk. Oke, katanya. Jogete cara lawas lho. Oh iya no. Golek radio Ngene-ngene sik. iki lho. Ayo. Ah. Ayo. Sik tak dandane ben ketok lawas. Lebute ndi, Bos? Lebute, Bos. Loh. Ben ketok lawas ngono. Loh. Keceretmu kan lho. Bah, gitu. Ceret ki lho. Sing Iku nendang ki cerete ira mudeng iki. Nah iki, nyo iki digawa, dipinggul. Nah. Ini digawa tok-tok tip pompo. Kok ketole matane rusak wong cara tok tip yo. Etok-etok iki. Etok-etok, ayo. Ngono. Karetmu ndi to, Bos? Yo, iki sing enteng. Kowe tak dandani ben ketok jadul ngono lho. Nah, kuwi ditumpangne. Lebote ndi, Bos? Wis kono. Lah kuwi blangkone dicepot, blangkone cepot. Blangkon. Blangkonmu cepoten. Ngono. Kene, sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik rekoso ngene nek. Salah ngeloki setrika. Kowe iki wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Nah. Dan. Iya, kaya topi lawas iki apik iki. Nang ae ngene. Kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Anu Mas, kok cukure rada dawa ya? Kayak ning ngene barbershop. Kok dadak melu cukur barang nduk.
Masya Allah, wah. Yo coba. Ya. Oke, siap, Bro? Siap? Oke. Yuk, diaturake. Selasireng enak to, selasireng. Ya oke, kendang Oke. sik, jejak kendang sik, cobi. Duh. Ya, Pak. Nah, tak tuk, ya coba. Lah, asik. Masa yang ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Ini. Kok kurang jangkep no to, So? Oh, sik tok, Bos. Iki ditebas, Bos. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringot. Kayak aswaje. Ayo. Wes nyanyi wes. Kono nyanyi sik, ngono karo penonane karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki yo nang enak yo. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Ki lak yo menjiwai. Wis to. Nah, wes oke. Yo. Sungguh. Yo, di MC ini Mas Kluthuk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak. Oke, masuk. Aku ya mudin jiwan. Oke, masuk. Yo, Ya. tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya, dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, wakon cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit ning kantongan, wayah apes watangku gosok roncongan. Macedur, wah, ana ban pacah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedur, wah, ban pecah maneh. Isih esuk rezekine padha nglumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Owe tambah lumpuk. Oh.
aja kene sayang lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe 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 tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Penono bocah iki. Padahal ora diwempi kok ya banter. Ren, ngaduk kok, Ren. Ngaduk kok, Ren. Ini Ren, ngaduk kok, Ren. Ayo, ndang Terusno. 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 Lek ngantek kowe engko kowe pisan kas tak rabekne kas teliko iki kowe. Ayo taruh iki. Tak rabekne iki lho kowe. Kowe nek pengen mikmu banter gayo ndase iki lho. Wong wis entek barang wae Lah wae. penak kok. Enak ora mbok tuku. Pengen nyanyi neh. Iya. Wah, hebat, Kabeh Bos. kuwi gawe aturan. Ternyata gumun tenan. Jebule Majang Kara. Kowe nular. Jenengan ki aja kabeh ki gawe tatanan aturan. Kowe nek wis entek ki ya entek. Kowe. Alah. Wong kok ora ngono ku lho. Nggih. Wes. Matur nuwun Selesai. neh nggih. Kowe iki ya ngono kuwi ora terus melu-melu adimu wedok ngono kuwi. Yo, Mas Klitik, Mas Plutuk matur nuwun. Woi, sami-sami Bos niki pancen Kowe Lara lho. Klontok. Bos, matur nuwun nggih. blangkon genah ukurane. Terus Lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Piyayi Oh. niku len dahar kakean nggih mboten ngempenake. leres. Yen ngunjuk kakean nggih plempoken. Ada kalanya pecinta wayang, ada kalanya pecinta hiburan. Ah iya. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Omongane arep wong pamit iki ngono kuwi. Oh, Bos, mboten. kepake meneh bar yoyo nggih. Nggih. Kupat lepat betul liwat dong selamat Mas. Makasih. Ya, Nggih. matur nuwun sukses selalu Nggih. untuk hotel Merkur. Merkur. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Ya nduk rakit bebarengan kok bacik ning goro